Terima kasih petugas kembali baik, petugas pisang sanggan yang mewakili dengan bersiap di tempatnya. Terima kasih pengantin serta ayahanda serta ibunda yang telah bersiap pada posisi lain. Bersama rekan Devina Setiorini, rekan Kusumanika, saya sendiri dan dari Pucuk Lampah di Mas Wahyu Permana Paling setelahnya. Kami mohon izin menunaikan tugas dari keluarga pengantin putri. Persiapkan tata upacara agung yang bersumber pada tradisi keraton Surakarta dan Timika. Ya, kan kita yang bahas cowok. Ya, mamanya tapi dia nenangin. Nah terus, Adi mamanya ya. Gede pokok goreng haluman dan pratunggo. Rangkaian upacara panggih Sri Temanten kakek itu Sabto dipun purwakani. Kanthi pambah ing asodan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakti ayu triloko paun upacara panggih Temanten kakek asal Gusti. Pinurwakan saking lampahi buta slawi ingkang hanasto. Sanggang pagusing Temanten putri wujudipun pisan rojo ayu pilih pisan rojo kebadan mugi Temanten sakloron tansah manggiyora harjo rahayu suka basuki romo ibu parno tegas Amr Bukti Duto Saro ingkang pisan sanggan pagusing Temanten putri ingkang ninaku paturmaten Ibu Ayu Alfian sekalian Bapak Indra Gamal tinalisi kanthi permati dening Ibu Ibu Endah Sri Rahayu ingkang dipun apinampuni Bapak Budi Purnomo saged pisan lirang setangkep rojo ayu Temanten apindo naris woro miwah aris wari ingkang jumeneng Mariatri Ingri kalenggahan pahagian Baut Agung Polokrang jumeneng Badyorat Mani Mustiko Paharjan Suko Reno Suko Syukur unjuk dateng Purbaning Hyang Agung awit paringipun Nugroho rezeki sarta barokah keluarga Sagotra Sumrambah para sedherek mitra kadang pipangan ingkang sami pangestreni upacara panggih Temanten kakung Darasan Putri. Ibu paring tondo citra lamun Temanten Putri kaliyan dipun panggihaken dhateng Sri Temanten kakung ingkang sampun miyos siniwaka samakta madyaning pragula kiblat papat catur ingkang kinarya badhe pasenenganipun indraken tangi rangkaian upacara ingkang sayekti kebak olarak ingkang hadipun pergula ingkang dipun alam dening rombongan ingkang ijo wilis awe kaya weh pratandha tumune wanita suburan dewe sekar ingkang pinajang alai maweh
sedaya suwarna jroning griya ing pasik barokah dan sedaya ingkang jenengan maestani paring donga berkah iwak pangestu pangestu Liwuran saking abrasi campurne yo aso bantal bacacah sajigo Kyai Gundang tutur miwah Kyai Gundang kasih sinawataken ing jatining lesan anteping jojo terus sing kalbu tedya sedaya pakti sedaya bukti antep prajanji suci prajanji luhur upacara polo polo wong ingkang mulya dening Prabu Jemangkah manten sajuga tekad sawijining janji Jemangkah Banggayung kamulyane desa Bebrayan bagi Matijan pecah kurang awigan saking temen tiga lahir diwasa kala kanthi iwah benjang surut ing kasinten jati sedaya ingkang tumpah tansah mekar kapurba dening Gusti Allah ingkang maring rahmat lan berkah percaya anti dan babar tumangkar tegak turun tolayan kami bumi secara bapak budi ibu indah Sri Rahayu keluarga sahabat Bapak Gusti Madi Suwaryo Zoe Ibu Aisyah Intero temanten amendem juru junjung luhur kemerakoning urip asmani Soekarno bekti Pringuswa basa Gunawa tumrap agami suci ingkang rinasuk upacara sesuci samparan Tirtaye Ambeya perjalanan suci menggunakan sarana tanah air Tirtayatra perjalanan untuk menaikkan derajat kehidupan bagi orang tua menyeberangkan kedua putranya tercinta dari satu fase kehidupan menuju pilihan hidup berikutnya bagi kedua pengantin serikat janji mencapai kesempurnaan hidup dengan kehidupan berharta rumah tangga untuk membangun keluarga kecil yang bahagia sejahtera lahir dan batin demikian pula keturunannya semoga diberikan karunia keturunan yang soleh dan berbakti serta berguna serta bermanfaat lulus rahayu upacara sesuci samparan bagi hilang sarung sing kuliah lulus tindak ing kemanten amiyos ingayang sanggya ingkang paring jokanas putih tansah manggih rahayu lestarian dipun mangkur alih somah salamila yatut luntut pindho mimi hamid kula rono ing ngarsa hamangun karso hasud sejati Bapak Budi Purnomo pangesuwi lampahi upacara sindur winayah wastra tradisional warna merah telambang ibu pertiwi warna putih perlambang Bokuakoso di mana bumi dipijak di sebelah langit dijunjung agar senantiasa beroleh keberkahan kedua pengantin selama-lamanya saling setia sawiji jatining lesan ingkang pituju sasana
mulya bangsa palimanan pusebak pilotorakit sekar puspa warni amungca warni pralambang pabintenan konco dadya sari mulya satemah wilujeng gending mugi rahayu arumandang upacara prabongan mapan wonten bangsa pasren Indonesia kebeting dalem kasatriyan sasana mulya panggalipun dewataning pangan sandang kalawan kesuburan sang sri miwah sedono pratitus lampahing upacara bobot timbang rombong kang mratitisaken Bapak Purna arimbang bobot bibit lan bebeting temanten Waduh imbang waduh. Bisa kotoran seperti imbang kotor dari mantep tuh. Bobot. Saya tuh nggak mau marah-marah sama Desa. Ini bukti. Tahunya pas mau ditangani ada senokap ya. Milam kemanten Ibu Gusti Madi Andi Jamal. Udah mancing sama soalnya pancing syuting daeng upacara sinebat upacara pacar ujung melaki sebagai imam keluarga akan memberikan nafkah lahir dan batin kepada istri tercinta Hangayomi miwah hanggesani darmaning kakung Baten sang putri kacang kawak beli kawak dan besanak jagung kedua tegono sepuluh kedua dadi sedulur kasok guna kasoyo saking temanten kakung Gusti Madi Andi Jamal kanthi beminasti baik karyati dasar temanten putri hati Gusti Rahmadiati tegen lamugen tinangsulan kami hormati punang kacung ingkang rinindo ing teping guna kasaya peparingipun garwa suci datang wonten ingkang cicir binunggela tinangsulan kanthi putri ketuwa Gusti Mahmudi Putri Andi sowan sanirip ibu ingkang Sri Rahayu pinangka wadah wiji sejati nadyan putri sampun bangkit diwasa kala kemuni ibu tetep tansah badhe sembur kumpul lan tutur genyawon makrami kuku
Sumangga tutur Kampung hati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih dan Pratondo hajat mampu sepisan keluar kuih-kuih dan rahayu rumah bapak budi kuno rujak gedang rujak omah-omah seger suyah rasane wong omah-omah rujak degan rujak ing temanten ayah seger suyah sumrambah wong sak omah seger Upacara Brahmar Walimbah saking Ibu Kelimah Panggotan Kuliah Kulo saking Intang Cak Parang Sadat Landep Kados Wajil Asli Diri mantun kebalikan ini pangaji niku inggih sono ingkang pantes lawan lahiran ati sakaku ayoto prodekan sentuh ingkang luhur sepuluh kencana bagi tahu yang tumpah matahari gunung Abendro sasana cempur jalan sucikan tumedhaken wati ing judu sejati umat kemanten andin miwah andi panunjukane toning mugi saged harito rasukan pening menepi pindha toya ingkang narmada suci aweh boyo hamesi miwah gesami Rahayu
Bisang Winulyo, Bapak Gusti Madasuwarya, saha Ibu Aisyah. Sayangnya dari yang cowok kayak cewek. Yang cowok. Tapi Sasono Siti Inggih Winarto kepareng alih campar gambar yang bangsal Kalimantan Sasono Winajang Sarwo Mulyo Sarwo Pinunggahan Sesekaran Alonco Warno Buswo Warno ingkang Musi Sarwo Amel raos prayogi tentrem ayem sayang diwirenggep regu dibawa kasarnaten harasut busana mengageng sesawitan sakolangke mesti pratandha agunging tekad janji silci acara menggah keluarga inti Romo Ibu saking yang cek Andi saha Mas Andi pengagumipun tenaten kagem lulus sartawis saking pangagumi tenaten kagem dening Sang Garwa saperlu mindaken wacara suntem panapekti dhateng Rama Ibu ingkang sampun sing kalawan tresna anugrah ambulowenrah temanten putri kolos taksih timur ngantos ing diwasanipun Rama Ibu sembada hanyengkaaken luhur wisuda upacara palakrama Mama Ibu Denyo tresno Bilir mangkanya temanten nyosaken sepupan diri dibagi sepanjang
Bapak Ibu Gusti Made Suarga Soli Malaysia Terus kepadanipun Eyang Putri Khadijah tansah mari berkah restu dhateng wayah kekalihipun kita sak mangge suku mulya basuki Paling kayak 3 menit Pak, untuk paling 3 menit. Aman nggak ya Pak? Soalnya ada sampai kapan? Jadi mau sampai dulu baru. Kalau sampai kan dari keluarga awal yang mau jadi pemasangan kembali keris menandai paripurna rangkaian upacara pagi pengantin dari Sanggar Tiang rekan Febri Nasution dan kami bersemangat mohon dulu diri kepada Ibu tetap setia bersama keluarga serta memberikan restu terbaik di hari pernikahan Andin dan Andi. Kembalikan ke rekan-rekan dari suasana venue Astri bersama rekan saya Mas Hari sudah siap menunaikan tugas selanjutnya. Tetap sehat, tetap semangat. Ya, demikian tadi Bapak dan Ibu tamu undangan yang kami hormati. Rangkaian acara Panggih Gagas Surakarta Hadiningrat yang telah disampaikan oleh rekan kami
Pak Dimas dan juga rekan-rekan dari Sanggar Wirangga. Dan selanjutnya perkenalan kami